Ndeleng kurban sapi karo anak wadon nang Masjid Kidul Ummah, guys. Gue sapine loro, guys. Semok-semok. Rika pada kurban apa, guys? Ya, yang pancen rung tayang kurban, guys. Setidaknya yang wis kurban perasaan. Hehe. Ki sapine sing siji wis dirubuhna gue, guys. Dijiret mbarang ke. Siap disembelih iki sing siji. Lah melasi jane, guys. Nyong ora tegel jane ndelange, guys. Ning anake wadon pengen ndeleng ya wis lah tak batiri. Ki sing siji matane ditutup. Yang ngarene ora weruh batiri disembelih kaya-kayane ya, guys. Soalnya nek weruh kan kerasa ngawak sedih. Nangis malah bisa-bisa kabur sapine, guys. Lah sing sijine maning ki juga wis dirubuhna, guys. Ya siap karep disembelih juga ki. Dijireti sikile pada. Yang arene ora bigar ora lunga. Singkat cerita bame ki wis disembelih lagi anake wadon jaluk bali lah ya wis nggone ndelang langsung bali lah orang nganti diteteli sebeli nyong kesuwen.